Walah jemblem. Iku mambu. Kecut ambune. Iku anak sapa no? Anakku lah, Cuk. Kejadian iku moro-moro ndadak, Mas. Anake wong parkir nang GBK iku moro-moro ilang wae. Kan sing roh sapa sing nyulik bayiku. Tapi semenjak aku roh sapa sing nyulik bayiku, langsung arek tak kandhani. Hati-hati. Iku tapi arek wis nyulik arek bayi. Kudu ake-ake tintekno. Alah pacet cuk, karep-karepku nyulik anak sapa cuk. Pas non iki. Atuh. Tanjo pemain MU kasar maine. Ngaso iki. Cuk, aku dicurangi iki. Kabeh kau nak semua karo aku Tapi iku normal sih. Iku reaksi sing sangat normal. Ketika kau merendah ketemu sama God, kau nak semua karo aku. Pas moto kau nak semua. Oh iya, Mas. Aku merinding. Gak nyongko aku merinding kok ngono, Mas. Jujur aku gak nyongko ketemu hariku secara langsung. Lah ngono sih, wedi karo aku. Anggitmu biyen sing mulih pasiku sapa? Iki lho nek iso royon. Aduh. Anco asu. Jadi ketilok terus Mbone anco. Walah, Cuk. Iki musuh Spanyol ta. Indonesia iki cak minamino kun iso-iso ae rek. Asu, musuh Spanyol awak dhewe rek. Hati-hati lho. Siap no. Ayo dicur 4-0 ya. Iki bro. Oke. Sikat bro. Gampang ini Spanyol, Cuk. Mbone anco iki ngono Indonesia kadel. Lanjut terus lur. Sikat. Go. Ichi boy. Sak menit tak tas Spanyol ini. Waduh, iki Indonesia sudah tuh di Spanyol yo. Spanyol tuh ya. Oh iya Spanyol. Go. Kita hancurkan Spanyol. Wah. Ya Allah, padahal itu tuh Spanyol kok di Indonesia. Malah dicerokin ini. Rupangmu kayak orang Spanyol, bro. Ojo lali telek semida. Wah, iki musuh kok kau nak nyerang-nyerang nang aku belas iki. Kayak ana penalti ae pes musuhe. Iya yo, tak jegal ae cah iki. Minggiro pedas-pedas foto. Aduh, cuk. Penalti set. Woi, nanti ku musuhe sing jauh penalti dudu awakmu. Ya balas set jenenge wong nganggur ket mang gak apa-apa. Cuk, gondong kiper iki. Iki cal satu sebelah kanan yo. Yo apa iki? Aku iso nyatuk sebelah kiri tok iki. Waduh, ya apa nek keliru rek. Cak bos, sampean kok mencolot sebelah kanan. Soalnya musuhnya iso nyatuk sebelah kiri tok. Oke, suwun set. Kanan. Oke, satu sebelah kanan. Oke, fix. Mencolot sebelah kanan aku ingin kok. Kanan. Pokoknya satu sebelah kanan. Sebelah kanan. Cuk, goblok karo kanan. Waduh, udah kira di kartu merah tagak aku ya. Ya apa kira? Aduh cuk, kok sirah aku sendiri sadok cuk. Gateli preman iku cuk. Kartu kuning guys sampean tidak bisa diganggu. Cet, iki mek kepien nampil tuntok. Wis gak apa-apa. Pokok cuk kartu apa ya sih yo. Arek OTW Pildun rek. Kudu menangi pokoknya. Iki ceng. Oke Pak Haji, kene Pak nampil Pildun. Anjing, golur. Mantap Pildun di depan mata lur. Astagfirullahaladzim, Spanyol iki koyo Yes, Pildun, yes. Ayo. Tidak diragukan lagi, Indonesia OTW Pildun lur. Sikat tuh. Oke, thank you no. Lanjut no. Matong, gol. Gol lagi lor. Pildun di depan mata. Aduh, King Indo nih bos. Sembah aku. Panggil temen nih gitu tuh Indonesia. Indonesia menang. Pildun. Ya apa ya rasanya Pildun kok ya. Siap-siap musuh Australia.